Bapak Jumane kedik Bapak Jidin Bapak Sajidine kedik sareng Mimi Ooe kedik minang krewong jambe sing paling gembleng mayang Boke Prabune kedik Mas Dukun sareng Anandone kedik sing ana ning Taiwan dewe Mimine serangan sareng senok sirai kedik kelingan kenange man sayange sesampune ngaturaken matur kesuwun Mimi seranok serai kedik kelingan bange kenange man sayange sampetining mamaku karta dewe sareng Mimi kuwu larangan jambene kedik diarani Uma langka wonge tekarane kandang langka satoane duwe sedulur siji-sijine langka kabar langka berita bocah ki waras ta beli sehat apa ora elok dolan ora elokan marek Mama kembar minangkane blos Belanda dewe sareng Mimi Ooe kedik wong sing paling gembleng mayang apa sih bocah lagi pada menggawe tanya lagi pada mola apa ora duwe bawa rasa jareka singarane anak sempalane ngawak acine katresnan nyibuyung duwe anak siji lanang jaka lontang Mama kembar bos Belandangan sareng Nokria Arya kedik sing duwe seli motor wong bogis tangan jas morone kedik tak hitung wis soli seminggu ning omahe kepon pegel dodok pegel ndakong kadang keturun tak takoni ya beli jawab diomong ya menang baik mungkin apa sih tukaran karo emboke kayak apa sih bocah duwe jalukan terpaksa kita sing tua mene Mimi sareng dok serane kedik Mimi iis mamae nabelane kedik mamae jirange kedik kaya sing dadi wong tuane ora kelangan ora ilok mulati kaya wong ora ngerasa duwe anak bokat ka sing arane embok sing arane wong tua wadon kelingan ning anak waya sore beli balik ya diulati hari kiyen seminggu lawase Pak kunci kini mangan Mama ulis sasitene kedik Mamaku bukarta kamor mati ya memang kita ke wong tuane anaknya buyung ya anaknya kita paribasana langkane wong tua anane wong tua kita kepada melu ngurusi cuman kayak mbokek ki
ora duwe bawa rasa. Ujar yang kono bae. Beli ngerti nih perasaannya anak. Mama kembar minangkane bos dandang. Mimi serenok serene kedik kelingan kenange mane. Sareng kang siunge kedik jaluk lamun. Lamun sing dadi anak duwe jalukan ya wajar. Arane anak masih duwe wong tua. Tole arep ning sapa jajaluk bakal beli ning wong tua. Sing arane anak beli weru langkane, weru ning anane. Wong tua bagian melarat, bagian wong beli gablek, jedak jeduk kanggo anak. Mama Alesanga Pape Anese kedik Mama kembar bos Belanda dewek Eman lan sayang. Toli umaki priwen ya, weru umaki golongan kaya kono, paker mulu. Ada ning pawon, geni muru bae. Lamun kebakaran kuntok. Ngelamun yang gue lagi godok apa? Ya gona hari masak, hari marungi geniku aja ditinggal sebenarnya. Toli wonge lagi mendi kuno ya. Heran kita mah. Tiwas mah kita ado-ado sing umamarane mene laka uang tekang kene omblong woi oi uang kabeh rek diraku ya laka uang laka duit laka papa iya laka sapa-sapa laka uang laka wing iya ganti siapa pon ki dulur kita kah durung pada balik buyong durung pada balik lurung pada balik sih lagi mandi lagi pada ning kebonan. Oh anu menggawe berburu lagi berburu kebun kacang tah duduk jagung beli kebun apa lagi ngebon utang saban warung lah ya aku utang duduk ngebon ya sirane maning po nyibuyung ngarep kebon-kebonane sapa kayak dua kebonan bae ya priwes sidang arane kita sekeluarga wong ora duwe ya pon di paringane ku jelajah teh kita ki melarat kabeh ya pon iya ya kudu priwen ya pon jare ka bagian melarat iya. bagian sugih madre wong sugih bakal mati iya wong melarat kadang mati hari masalah umur mah beli weruh ya iya ya wis kok kita wong melarat ya wis disyukuri apa anane bae pon iya mohonan mencari wong tua kang cari bapak Sersan Bunari iya bagian melarat bagian sugih sing penting mah waras urip kuat rosa dulur siji-sijine kena sing dadi pangkat eling ning kita ke iya kabeh malangkana wong sing ado-ado coba pon sing ado-ado namoni iya nganggo pakaian dinas bisa kita ngerasa isin tiradang ya minder konon kang ya iya ije kepon je dulure mah beli sebaene je dulure mah beli sembarangan iya beli sembarangan je wonge kaya konon kang ya iya bagian wong kaya konon gak beli weru kan ning gurine kepon dulure iya ana wong dadi pangkat ana wong dadi pejabat iya mung ila-ila kun dewek dang ya sing masih eling niliki kita ku iya takon keadaannya kita ya maklum lah uripe kita mah iya ya ayak kita pengen mana ya sekelangkung wong pegawaian pirang-pirang ora pon iya yang kayak kaning ngalahi mene bagian wong tua gak kan mah ning batin mah pengen nilokan ngedek ning bulak dang ya iya ya cuman priwen ngurusi pangan galdina siji ngurusi pangan iya kelorok kepon lagi ana masalah lagi duwe beban wis karuan kendaraan ya rusak iya ya pon ya iya keluarga ya balik sing rumah sakit kayak bapak Sersane gak ngerti makanya gak ngalahi mene kena iya jare dek mata tilik karma po iya alhamdulillah tampilik sih
Bocah kun mari nyelabek paduan bae. Tolidang kita ki mene-mene ki arep miliki adine kita. Ya Nyi Buyung. Buyung. Nah. Cak sira ki jare sira mendi mendaki beli. Lagi esuk mangan ning omah. Lagi Buyung. esuk mah. Iya. Buyungku. Barang mauku awanku kita tak tinggal sederan kebun gedang kah? Iya. Niliki gedang sing wis mateng. Barang balik mana ku lah kasapa-sapa. Iya. Ya sing arane sedulur ya beli. Iya. Keciwit kulit, Kegawa daging. kegawa daging. Sedulur blenak kepon ya melu blenak. Nah, kita sedulure. Sedulur kena masalah kepon ya melu blenak. Melu pikiran. Ya iya. Gegerening tangga, gegerening anu ki Iya. batur Apa? sing arane Buyung ki bakal ning lagi sugi sombong. Pon. Bakal lagi melarat je. Ya sombongnya masih kono. Pon, baka wong paling sombong. Iya. Laka-laka kayak Buyung mah. Maksudnya Baka Buyung iku wong melarat sombong. contohnya sing kaya ngapa contohnya? Rokna ki pon ya. Iya. Lagi kan pon. Diparingi oli duit 200.000. Dulure kita ki. Iya. Oli bantuan sing bapakku Bu. Sing pemerintah. Iya. Oli kuno ningan. Pon sombong. Sombongnya lebandi. Brembeng marah di toko emas. 200.000. 200.000. Ya dulur kita. Iya. Marani toko emas ningen di Jati Barang. Beli. Bangkir. Beli. Toko emas nanti. Toko emas sing sekilone 10.000. Toko emas sekilo 10.000. Iya. Lebandi gudang. Toko emas cantik. Oh mereknya kok. Iya. Toko emas sekilo 10.000. Lamun 2 kilo. 20.000. 20.000. Ya wayang abot tenggawan. Lamun 200.000 kali 20 kilo. Aduh, bentuknya gelang tak kalung. Gelang kalung. Oh kabeh kabeh. Ali-ali. Iya. Iki pon 20 kilo dinggoni kabeh. 20 kilo. 20 kilo kupon. Harga 200.000. Iya. Tinggali. Delangan jare sira lebanti ora sombong Iya. Terus mangkat nang warung brombong. Orang gablek duit banget nang warungku. Iya, sombongnya lebandi tuh. Ning warungku kepon tukune mah beli kepon. Iya. Edeng-edeng gelang. Edeng-edeng kalung, edeng-edeng ali-ali. Kononnya. Ning anu kuning warungku kin pira. Ning warung sayuran. Iya. Tangannya makanya. Iya. Pira. Oh. Tukune Beli. beli. Jadi bakal makanya ngendeng nang ali-ali karo kalung. Ali-ali gelang. Oh makanya Oh, iki. bakan delang-delang menduri. Iki jedelang ning dhuwuran apa? Iya. Ndang nak kalung. Oh kene. Iya. Ku masih ku merek apa ta? Kuwanku merek labang nyander. Sing sekilo 10.000 kok. Iya. Kelabang nyander ku merek emas 24 ta. Duduk. Kun emas apa kuda? Labang nyander barangnya abang didolek keder. Bisa keder Ya tukune 10.000 didolek seplokane 11.000. arane rugi dah. Tombok bakal didolku. Oh pada karone emas kanika ya. Mas apa? Sing sabrang terasi kah? Apa kudu sabrang terasiku? Ya ning jabane abang ning jorone wesi. Oh. Barang. Wis oli seminggu gege. Oh. Kapon jadi luriro aja. Pokok kita mah aja ya tanggane sing cerewet. Iya. Tanggane sing ilok kepok bae kan. Duluriro aja. Anu aja tuku emas ya pirang-pirang. Bayar seminggu aja gulune pada ijo. Kok kita iku pon tak titeni ku yang gulune tangane dan jerijine pada ijo. Pasangnya mah emas semprotan ya. Bokat kita mah dulu rira keluar berubah dari hulak. Iya. Nah ngapa sih? Beli nang emas. Oh care geger tangan hari mangan mangkenen ku iya tablis. Bakal nganggo gelang sampai tekang sikut. Samene gelange. Bakal mangan. Iya. Duduk tangan sing marani cangkem. Tapi Cangkem marani tangan. mangkenen. Ku. Angelang gelang. Ku kayak angel kono. Iya. Ditingeling dulu. Mana gani lawangnya ku ana tulisan dulu rira mah. Lawange. Ning lawangnya ku ana tulisannya sing pemerintah. Apa sih? WMS. Apa WMS? Wong melarat sobut. Aibiah. Ya toli pemerintah nemen-nemen temen ya. Ya biasanya kan bakal tulisan ke PKH. Iya. Ana maning kana ruti lahu. Rumah tidak layak huni. Bakakin mah WMS. Wong melarat. Sombong. Woi kudang bocah.
Bangor sira ko ya. Weruana wong Ya sing mau gana. sira mailokan sengaja Ya ya. ente berweru. Ya tolina kita ne blenak bluda. Wong sejen maning yen beli ngandak-ngandakaken. Ya beli longandakan nah kita mah yang sengaja memang kenyataan emang kono. Sedulur tunggal wedel bae yang ngomong-ngomongaken. Ada tunggal weden mas sejen wong sejen hati-hati hari jasa sedulur mah ngomong caplok-caplok baik. Kejaatan sampean. Ya itu kejahatan dah kita mah dudu wong jahat dudu apa. Ayo mono dikandak-kandakaken kita manganggo sabrang trasi. Ya bukti iya jenjabane abang jerone wesi. Ayo mono dikandak-kandakaken kita mah beli bisa nekuk kenang emas 10.000 sekilo. Ya gegerander hari mangan ku cangkem maraki tangan. Ya kita mah mending emas 10.000 gatuku ku odang oli kerja dewek. Cara oleh bantuan sing pemerintah. Angot sampean mah hariku docek-ocekan mah kita kiblenak kini. Blenak nang apa irane? Sedulur ake beli. Iya mengora-lora telu siji-sijine. Wong sejen maning yen ngomong blenaka. Iya. Kita mah wong melarat sombong gak beli ilok. Utang ban minggonku. Tekang utang Bang Minggon apa? Sembarangan. barang. Pak Kakepon mau dudu utang Bang Minggon. Orang Bang Dinan. Galdina. Bang Arian. Atau bang. Iya tadang. Mana ke bang sing awit dina Senin sampai dina Minggu apal kepon mah. Iya ta. Senin bang apa pon? Syariah. Selasa, MBK. Rebo, Mekar. Kemis, Komida. Jumat, Amarta. Sabtu, Pancasila. Minggu. Kewer-kewer. Apa apal? Ya wis mung tekang minggu mah beli papa. Kuan ku bang awane baik. Awane baik. Bang awane bae. Anak bang bengine. Maksudnya Bang waya bengi nagih ke waya bengi. ngaco sira malangka bang buka waya bengiku. Anak kun mah emang bang emang beli buka munggung nagih masih melek. Bang apa? Pegawai sing masih meleko. Bang apa pon? Bang setan. Oh. Bang Bangor. setan. Iya. Anu kebledakan. Gila-gila. Dadi ngarani kita kebledakan. Ya iya ngewot. Dure di kandang-kandang masa kilo 10.000. Iya, gini anu dendam. Ngarani kita utangnya Baldina. Tetete. Enda teman utang-utangnya kita, sing nyauri kita, bebannya kita, ora ilok tetulung ning tangga sedulur. Lah mulane kita mah enak utang ning wong sejen daripada utang ning dulur, daripada utang ning tangga. Ning wong sejen mah dihormati, toli langka syarat-syarate, toli langka boreke wong Pon. sejen. Bener pon. Iya. Utang nih sedulur. Iya. Aja maning tekang ngomong utang. Bau ngedek trik-tikane. Dau teka bladus Bau ngarep ngedek lawange. empere. Iya. Ku ngomong anak apa mene-mene aku kita rabiang sawah. Iya, anu apa je mene-mene aku je. Ditinggal. Ditinggal kitana jadi wong mola. Emang wong utang abang gampang. Gampang. Oh gampang sekian maka. Men. Pon cukup KTP karo kakak. Kakak karo KTP. Ampe mana ka KTP nek ekon gak pepletas. Sampai tipis KTP ini kita nang fotokopi baik. Alesan. Stres sih aku udang bangun. Sampean ku ngerti ta beli si teh. Ngerti nang apa? Sampean mamang konon dadi dulur tuaku. Ya mengkonon dure apa kita nih? Tukang mati berasa sirah. Ya ora anu Tukang memang utang ning sirah. beli. Nang apa ngarane kita mengkonon kok? Ya sampean mah seneng ku dewek-dewek bae. Seneng sote jare wong delengaken. Seneng sote jare wong nyawang. Beli weru ning jerone atine kita lagi ruwet tuh. Lah bocah, ku sirane priwe arep ngomong apa? Uma ki sepi sampean ku ora menekakenku. Iya sepi lah ka wong-wong. Langka wong-wong Terus teh. iralah kamen ditasmen di sirane. Hari kita makan duwe anak siji, Weru. lontang. Iya weru bocah wis bujang. Bocah wis bujang. Iya. Bocah kute bakal ditakoni blilok semaur. Belok jawab. Dijak kanda yang melengos-melengos bae. Menang baik. Kita kisebut teh lamun kudu milih mah. Iya. Bagian mati nih buri bapane jaka lontang. Sing dadi wong tua wadon sing blilok pengertian. Mulane dadi wong tua wadon ngerti
iku niku anak lanang. Bocah wis gede bakal anak lanang sing awit ceprot sing wong tua sing sirake. Ronak kok. Rongokaken umur 7 tahun njaluk sekolah. Nah dela maning njaluk sunat. Nah bakal wis umur ngumpak dewasa wis angkatan remaja bocah ki pasti njaluk kawin. Kanda beli karo mungkin kanda karo wong tua izin anak gerak-gerike ning awak baka ning lawang wis sundul bocah wis pengen kawin. Toli titenana nyi Ibu Yung. Priwe. Bakat bocah tangi turu ngulet baik. Ko. Bakat bocah tangi turu wahim baik. Nah, Bocah wis kepengen kawin. ko. Wis wayahe. Baka wahime pindo ka pengen kawin. Baka wahime ping telu mah awas kena emplu. Awas kan penyakit pilek. Bisa nerong balen pengen kawin ku priwe tandane ku. Ya baka wahim pengen kawin. Oh, sering ngulet ka. Iya. Terus ka baka ning lawang ka cendor mani. Pertanda ora bisa ngomong tapi bisa buktiakan bahwa kita pengen kawin. Siji maning ki. Tandane bocah lanang pengen kawin. Bocah kunggal dina ku nguyu bae. Nguyu bae. Bocah wis kepengen kawin. Oh, sejene endang. Nguyu bae gak kenang kencing manis. Setan ku. Olesan. Anu bocah kita Ya. empu mendi merate ki. Sirake kelangan. Miyange mendi tak takoni batur-bature langka sing weru teh. Lagi wingi malagi wingi ya. Amprok karo kita. Jaka lontang. Iya, wingi bocah kuning kono ning toangku. Terus? Lagi menang bening pinggir kali. Barang tak takoni nang sujira kong lamun be aku lagi apa? Nang apa ngomongnya? Nang apa senang kong lamun be aku? Ku biasa ada bocah rese. Iya. Kita ditinggalakan plus bae orang jawab-jawab bacan. Iya, nang sebelek kino wis aja kelangan. Iya. Aja ngulati bocah ki wis ana ning omah kita. Ning omahe sampean. Wis soli seminggu ning omah. Ya Allah. Kita Gusti. bisa nemene nemoni sira Iya. arep takon apa sih bocah kita setukaran karo anak ki. Kula ku teh ningaran anak ki. Iya. Aja maning kokon tukaran. Iya. Nyengap gak kita ki beli lokan ning anak ki. Pernah anaknya sira jejaluk, Nah, ya pon takon apa pon? jaluk pakaian tang, Oh, jaluk kendaraan tang, sepeda kayak bat- listrik dah. Iya. Jaka lontang sing awit cilik bocah ki prihatin. Blilok jajaluk kaya batur ta. Ora lo kesirian. Ngamuk taning wong tua yang ora teh. Bocah yang meneng bae. Meneng bocah. Nah, ki. sekin kita menek lantarannya apa? Wis tak tebak kita, kino wis terang-terangan bae karo sira kader sira adine kita. Nah, bocah ki kaya-kaya njaluk kawin. Jaluk kawin Arep teh. ngomong beliwani bocah ki. Pon, bakal jaluk kawin akan be pon wis pon. Karo nok cuci pon wis. Hah, Nok cuci kawin akan be karo nok cuci. cuci ndi? Cuci Erika daripada di Taiwan bae. Wis duwe pasangan dewek. Kayak wis dipasangan dewek. Wis. Toli gemong gak kitane ga. Nampi raos itu. Nampi raos Anak kitane. wong beli duwe. Kitane sering jalak-jaluk ning emboke ah. Iya. Iya. Toli lamun iya ka lamun iya kaya dijodoh karo nok cuci deh. Iya. Ana kawane ora ya meja kursi apa Ya segala iya jangan macam. wong sugi. Nangkep sandiwara umpamane. Iya. Hari kini nggawa apa? Ah, Ya, arep gagawan apa? ya na walu, ora walu. Walu dipoprok raine. Walu. Dadi kaya konon anak kandae ning sampean mah. Ana omonge. Ya baka kaya konon mate ya priwen baika. Ya. Najan kita wong beli duwe. Nah. Najan ora ana ning modale. Nah. Baka iya anak ngomong arep kawin terang-terangan Ya. karo wong tua. Takonana. Ya mbu sepenginangan, mbu sepengedangan. Ko. Ya anane apa? Ya kebubuan dari wong tua mau rate. Ah ya langkah-langkah gaya kudu di anak-anak nang. Toli takonana bocah ki. Lamun iya njaluk kawin, Iya. siapa bocah wadone? Benar. Arane siapa? Nah. Anaknya siapa? Iya, Oh, ya iya. Ya mudah-mudahan besing keadaannya pada karo kita Oh, ya. kau katan iya takang iya bocah jaluk kawin ka. Iya. Tak sumbang ning kita hari kaki. Oh ya kesuwun Wis, dang. ora aja ngelang hari kamu bisa aja bikin segala-gala wis. Si Sumbang Udut. Tak sumbang udut pokoknya mah.
Iya. Tak sumbang udut, tak sumbang beras, karena tak sumbang lenga sayur. Asal dah ngajak utuh dangker, wedi kita. Ora. Tapi aja dubuan embong kita nyaur lah. Tak sumbang ikhlas ridho. Iya. Karo tangga kita melos. Suhunya dang ya. Sumbangan doa restu paling apa? Ora udut, beras, karo koke nyumbang sandiwara. Nyumbang sandiwara. Corona. Sandiwarane bagian kita jalukan. Sandiwara sing larang ga? Sandiwara apa sandiwara larang? Sandiwara sing 36 juta beli kena dianyang ya Ros. 36 apa sekitar 38. Nanjak. Sandiwara lingga buana. Iya, broli kanyangan seperak-perak aja broli. Iya, ditinggalin kita. Iya. Kita harus hajatan nggak beli sidat dong. Ya wis kate lamun ya kayak konon. Ya. Tete kan pegel. Ya. Singkana mene tentune orang nginung, orang mangan. Orang yang buru-buru ngulati sirang. Iya. Yakin mah teteh istirahat sedelat ya. Ya. Tapi engkau teteh tak sambat tenagane. Apa sih? Encak omongan bocahku gelem balik tak beli. Engkau gak bakal tangi ning omah ki langkah kita nih pasti nyusul mene. Oh konon. Ya wis tak tulis surat ting mejane ka. Iya wis Ada kesuwen. kelangan kita arep mengbokira pasti mene. Mangkonon ya teh. Iya. Mungkul aku mau ku teh oli sundulan. Apa kok? Sampeane aja nganglu pegel. Iya. Soale kin ki acarane acara desa. Aikin ke? Kin ki acara apa dang? Acara ngunjung karo sedekah bumi lho anak. Ngunjung karo sedekah bumi. Ngunjung karo sedekah bumi. Oh, dek anu ya. Acarane Bapak Kuwo. Bapak kubu acarane loro dadi siji Mangkonon ya. Bapak kuwu Karta. Bapak kuwu Karta. Iya. Mau ku ibu kuwune ku anak omonge. Ngomong apa sih? Pengen anu jeng lubari kaul. Iya. Pengen joget sepamong karo sepanitia. Oh, Khusus sing joget ki je panitia karo pamong kabeh. Oh, berarti kita mah Iya. berarti kita mah dudu pamong belum joget. Ya iya kita pada mudun. Ya lo sepamong-pamong dewe. Bapak kuwu kartane Mangga, di Bapak samban kuwune tenagane iya. Bokat arep ngormati masyarakat nembang dewek ya mangga. Nggih, ya duet Bapak Kuwo karo Mimi Kuwo. Iya, ayo dihormati teh mumpung ketemu karo wong larangan Jambe gagak. Larangan jambe. aja jamban jambe. Jambe, larangan jambe. Larangan jambe. Larangan jambe. Iya, ya wis dihormati Larangan. sampean. Paling-paling masih klok si komplit kan. Ika, Larangan jambe kok. Ika Pak dibeluk. Waduh bocah kuwen ya mikiri. Nembang dek bega. Ana sing nembang le. Lora awas lor. Pokoknya ana sing nembang dewek bae lagune Jagger. Oh Jagger. Weruh beli Jagger. Oh iya. Weruh. Weruh. Wong ojek nggawa pager kan. Sampean makaya konon. Ayo dihormati mau Kang teh. Terus. Sedulure sampean kate sing wis hadir. Bapak Sersan Bun Hari matur kesuwun sing akeh rezekine. Ora ketinggalan maning ayang ngerasa jenong. Ayang rasa jenong. Iya Papai Rahman nok April nok putrine Keding. Bapak Sersan Bunari. Bunda Hajat Serine Keding di Wong didang. Wong bulak. Wong bulak paren. Bulak sende. Oh bulak paren. Bulak sende. Ayo jeger jekang lagune. Jagger, Jagger. Jagger. Ayo senoknya pada marak ayo. Lu diwalik-walik. Bapakku kartane mangga. Mangga. Kanggo masyarakat larangan jambe. Kanggo apa nih? Mamaku karta. Mamaku karta. Mamaku karta. Mamaku karta. Mamaku karta. Mamaku. Mamaku karta. Mama, ibuku neni. Mimi Kuwo. Ibuku neni. Ai Mimi Ibuku Kuwo. neni. Kanggo Mimi Ibuku Kuwo. neni. Mimi Kuwo, Mimi Ibuku Kuwo, neni. Mimi Kuwo, Mimi Kuwo. Ibuku neni. Mimi Kuwo. Ibuku neni. Sing paling eman dewe. Ibuku neni. Ini Mimi Kuwo. Gandane Mimi Kuwo keren mana? aubis
Mimi Kowo Iya sok sing paling narsis eman. Luruwe gadis Kowo. manis Mimi Kowo. Ibu kuwu Mimi Kowo, persis Mimi Ibu Kowo, kuwu Mimi Kowo, Mimi Kowo. Aduh nak mila sayang Klik ke hidungnya nak mila eman Nak mila, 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 nak mila Matur kesuwun Matur kesuwun nak mila Kesuwun. Sampai nang apa? Iku. Kaget. Mama Alexa, Mama Alexa, Mama Alexa, Mama Alexa, Mama Alexa, Mama Alexa, Mama Alexa kesuwun. Kesuwun, Mama Kowo, Mimi Iya. Kowo, bos Pertamina. Bos Pertamina. Iya, Aku ku bos Pertamina. teh. Non, Dening si ora teka-teka bocahku. anak kesira. Iya. Ya, sengarane bocah nom bokat anu parampir ya pantes. Bokat ketemu batur ning dedalanya mungkin kanda dikit. Indane sampean yakin tak bocah ki nyusul ki. Wis pasti mene. Sebab bocah ki pikirannya ki lagi ora jejeg. Iya. Ma, Lego. ma jaka lontang balik ma. Ko, anak kira kono. Iya nang mene nang. Ya Allah Gusti bocah. Siraku ya anu ne masih kelingan duwe wong tua wadon kunang Semaku ngomongnya kayak konon sih ma. Ya sedurunge kula jaluk pangapura ma lamun perilaku jaka lontang sampai ora balik-balik laka kabar kita. duduk senangnya duduk Nggih, nggih ma. duduk senang anu ne mah bener senangku langka sing umaku ning ning bibi kepon ne mah Ari semasi weru jare sapa mayen kula kuning bibi kepon kuma. hai weru jare sapa ce mendi sikana teteh iki bocah teka teh Wis mancing. iki bocah Abi Terus kita ngulatan ini mana? ari bibi siana ning kene bi. Ai, ya unjar dikongkonira ora. No mana nih emak. Semana sok dikongkoniran ya kita waktu menurut baik. Ya artinya bokat kula ngomong kaya kononku bibi ku ora langsung brisat mrenekaken bi. Langsung berasat mene. brosot Iya ya artinya brosot breset mene. alah Aja-aja bibi ki wis kanda karo semaku konon. Ya usah ngomong nak apa. bener Cari sirane isin ngomongnya. Kita ku jebi pengen yang ngomong karo wong tua ora wani ya konon. Watire semane sewot lamun kula ning ngomong terus terang kuma. Oh, ya andal. nang singaran wong tua mah jareka ambane segara beli nyusul ambane atine wong tua Iya. apa maning embok Lekowo pasti lekowo nang bokiram. senang urip ning alam dunya ki apa maning sing didodoki lamun ora embok Nah, jare semak sering ngomong ka nang tulung ya bokat ana masalah apa-apa ajak lalen sing dadi gecepan wong tua kari siji ya mbok apa ora usah miang-miang ajak kabur-kaburan ora usah ngerepotaken bibi kepon ngomong ning mabuyung senange nang apa terang-terangan. bruk gagian Terus ngomong dewek. Anu ma, Oh, anu mak. ya sebenarnya ma kula ku anu nema wis ngomong ning bibi kepon.
Oh, bebalik beneman. Endan jajal wani ngomong beli kok Cuman- ngomong dewek. Lamun bibi kepone wis ngomong mama sakulane kudu ngomong langsung sih mak. Kone lamun kulane ngomong semane aku bakal sewot bakal nuruti beli kone ku kone. Senang rongokaken kapan emak ora nuruti penjalukane Jakalontangku kapan? Iya, anak siji-sijine ya. Anak mung siji-sijine senang dewek kan. Lagi kan jaluk senekeran tak turutin. Iya ya Bi. Jaluk layangan lagi layangan mah. Iya. Gawe layangan. Bro gagian senangnya ngomong apa bro gagian? Ya wis iya mak. Iya. Apa mulane Jakalontang anting lamun bae. Sampai paribasane lunga andon mondok moting ning bibi keponku. Iya. Lantaran emakulaku Pakai kawin. Kono. Temper. Kayanku ya teh. Beli jaket ceplok kita ada kursi. sampean mebeli kenana wong deg-degan ya bi. Yang mudah-mudahan beli kita ada ngerokakan ya suwe. Bakal suarane makonon bakal laka kalau beli makan. Anu ma. Duh. Hari kamu ceplok pengen kawin. Ya dengan Baru sampean. kita. Jadi senangnya wis pengen kawin. Iya mak. Nah, Oh ya gila-gila. Hari pengen kawin manang aja izin. Nah. Aja melang wedi disewoti. Bu. Wis lumrana. mbok kira kepengen kawin dikit. Pengen ku kawin dikit. Kau karo bapak niraku. Jadi semane beli sewot mak. Kalesan bocahku ya. Ya ora nang. Dawis waktune senang wis bujang. Tentune bakal wong jaluk kawin ya Bi. Iya. Sing pertamaku karena Apa? senange duwe wadonan. Anak pasangane, Anak pasangane. anak demenane. Anak demenane. Ceplok ngomong. Senange duwe demenan. Justru kuwen mak bi. Iya. Hari bener makulaku demenanku wis lawas wis hampir setahun bi. Gila bocahku Sampai ya. kependem kelumutan sampai tahunan. Pun ku beli kada luar kono. Ya Les. beli bi. Sangka susu apa? Barang makulaku sing gawe bingung emak demenan selawas-lawasku. Iya. Wingi ku bocah wadon yang ngejak ketemu barang anu jaluk dikawin jaluk dilamar Oh, kuno. pengen dikawin. Iya mak. Demenan sirane wadon. Ya wadon masa lanang karo lanang mabi. Oh iya. El ini. Goblok kita ya. Berarti anu ku demenane senangku, demene ku temenan kuno ya. Ya wis tahunan. Anune mah weru senang wong beli duwe ku weru nang. Weruh mak. Mung duwe mbok-mboke weru anune Wis mah. paham wis weruh ning jabat jerone keluargane anu Jakalontang kuno mak. Oh, ninganan ya. Duit asal duit demen awal-awal aku pribadi asal usulnya aku sing endi. Iya, senang. Maune aku. Iya. Ya arane bocah zaman kiyen kadang-kadang temenan telung dina aja kawinan kono. Iya. Tahu ketemu je video kulon je. Video callan. Iya video callan je jaluk kawin. Nah siraku asal-asal sing endi. Men iki kene senang ini tengah. Aduh isin gak mah aja ditakoni kayak kono. Iya Ya, kayak apa dapet. semane pengen weru awalnya ketemunya nganti. Iya bukan kayak mbok kira makanya lagi ngobong bata Iya ketemunya ketemu lagi ngobong Batak. karo bapak nira. Hari kula mah ketemune ku Iya. beli sengaja kuno mah. Oh iya. Dadakan. Iya. Terus nang. Kulane ku maune ku be. Iya. Ketemune ku maune ku. Mm-mm. Maune kan durung ketemu. Iya. Terus ketemune ku ana sebab ana usule. Iya mau nih durung ketemu. Iya. Terus Jadi- ketemu deh ku asal usulnya ku. Ana be, ana asal usule. Numpak kemedi Beli be. pasar malam Ora neng tongtonan kah? beli be. Ya awal-awal ya pria. Awal-awale Ya mau nih durung ketemu. bibine pen weruh. Iya. Rongokaken ya be. Iya. Kulane kandak ini. Iya awalnya pria. Awalnya ku be. Iya. Ana asal usule. Iya mau nih. Awet mau nih ku. Maune kan durung ketemu. Iya karo demenan dira kok. Karo temenanku. Iya bocah wadon cak awal-awal ya. Iya biana aku lagi pengen cerita. Iya serok Suka cerita. beli pati kenal kan awalnya ketemu. Iya. Nah ketemu ku anak sule. Iya awit-awit deh. Awit emang durung ketemu. Iya. Barang anu ku ketemu. Barang ketemu kok. Iya beli sengaja ketemu ku. Dadakan. Dadakan. Iya. Anak sule ku be. Karo bocah wadon. Bocah wadon. Demenan dira kok. Mau mah durung kenal. Ya kula. asalnya pria kan. Ku sampai kenalan ku mah. Iya. Beli sengaja. Ya! Gue payah. Banget asal usul. Kada kayak tut mulek kita nih beli jembut
jebar-jebar. Kuno bocahku. Awalnya senang ya ketemu nih priwe. Mau nih aku nonton unjungan kuno be. Unjung-unjungan. Unjung-unjungan anak rame-rame nih kulan aku nonton nyempot bae. Iya Be. iya. Barang anu ku sange mah bocah wadon aku pengen anjak panggung beli bisa jadi diurat ing kula ku be. Oh ditarik. Iya cekal-cekalan tangan be. Iya. Hei, siraku wong tua kuno. Bilwalatin Lah, maaf. lah, Saking berage bi bakal kelingan ketemuku. Ada teh wong nom ketemu karo bocah Iya. wadon ku Iya, ami teh priwe dang. Gemeter beli kunang. Gemeter bi. Cekalan tangan. Tekurat orang sok nok Tarik. maknu manek panggung. Iya tarik. Aduh Iya, kagugu. Iya. Iya. Anak kira stres tak beli sih. Priwe Masa sini kalau kan. wong tuan canggung iba. Saking seneng nebi. Kurang Bocah. pendidikan. Ya asalnya kukuan kuno mah sampai kenalan. Ya kula sering Iya. nyelang HP-ne semaku kanggo nelpon bocah kuwen. Hei, apene bibi kana, cangkane apene mak Sing apa? dikareti ka. Sing dikareti apene bibi nira. Oh berarti senang kedatangnya cinta dari Facebook turun ke Messenger. Iya. Dari Messenger turun ke TikTok, dari TikTok DM ke WA. Aku mah bibi kepon paling gaya. Bangsa aku mah Facebooke barengan. Iya. Iya ya. Kau dikit. Jadi senangnya wis pengen kawin. Iya, Mak. Bocah wadone wis nerima. Wis ngenteni bae. Iya. Takonan anaknya siapa? Iya. Ya semama nang ya, lamun iya wong wadone nerima, senangnya suka. Ya kuwi emak ki segawane ya bi anu teh. Iya. Arep ngumpulaken biaya. Kau dikit tapi ku senangnya ku demenane bocah ndi. Bocah Ih nglamar engko lemane Dilamar. Maneh nglamare. arane kuma Wajar anak lanang. arane Sulastri. Sulastri. Iya ma. Sulastri, rai kemis berarti. Ku anu kini bocah ki gawa dunya kini. Iya. Ya iya kok kemis mah kono. Iya. Iya, barang kini bang. Bang. Jakalonta. Iya Jakalontang. Lontang. Lahir ning dina apa? Lontangku. Kulaku keduman dina beli si lahirane ma. Lontang. Rebutan kuno. Siraku lagi lahir ku rebutan. Iya. Lagi lahir ku metune sira ki rebutan. Embu kaya mah dina Minggu sore Kemis. bocah ki. Iya, rebutan karo gledek metu ka. Iya, dina Minggu sore Kemis. Iya mulane diarani Jakak Lontang. Lontang. Iya mun dina gledek lahirnya ki. Wis gak sampean ku mbahas dina maneh enggak. Iya, anane Lastri. Sulastri. Sulastri je bagus. Anaknya siapa nang emane ang anu. Engkone takon-takone ya bocan di dikit desane. Bocah pangkalan pari ma. Duduk pangkalan ojek. Duduk. Pangkalan pari. Bocah pangkalan pari. Parku nu teh. Ya parek beli kejagaan pengen dia mantu. Iya. Sing ampel mayam laku paling gak pirang jam. Ya parek. Jadi kita gimana orang? Iya. Mengpangkalan pare. Iya. Nggati bocah aran Sulastri. Arane Ya. Sulastri. Kau dingit nang amber lengkap kun mayanang Ya, ya. lamun takonku. Lamun takon-takon Anaknya sapang anaknya. Anaknya siapa Sulastrine kuning pangkalan pariku? Sulastri kuma Iya. anake Iya. anake ki kuwu gembul ya kuwu pangkalan pari ma. Astagfirullahaladzim. Anaknya siapa? Anake kuwu pangkalan pari bi. Allah Gusti. Kubu manten tak kubu lagi aktif. Kuwu dadi bi. Kubu lagi dadi. Nggih. Ya Allah Gusti. Nang ora salah senangku. Ora salah ma. Bocah pangkalan pari. Iya. Anaknya kikuwu gembul. Anake kuwu gembul. Teh mene ya teh. Barang ngerungukin mang ngerungu. Becane sing arane kubu pangkalan pari kubu gembul. Wonge galak. Wis blesak galak wonge. Kita weru. Sing bener gak teh? Iya. Ku gembul ku wong paling sugi-sugi wong pangkalan pari. Iya. Suki Duh wong. Gusti Allah. Anaknya maju weru kita weru. Weru sampean ing Sulastri. Weru. Ari anaknya kuwu-kuwen mah. Nang Iya ma. Sulastri demenane senangnya temenan anaknya kikuwu gembul. Nang. Sulastri ku temenan anaknya ki kuwu gembul ma. Mari menawa kita mah anaknya tukang martabak. Ngomong Sulastri. Jakalontang. Iya ma. Emakku lagi beli emong sira rumah tangga nang.
Emakku pengen banget jaka lontang gage uma-uma. Lamun jaka lontang demenening Sulastri. Anake Ki Guwu Gempul wong Pangkalan Pari. Najan emak pengen duwe mantu gaya beli sanggup nang. Nang, bokat sedene beka. Maksudnya mau beli sanggup sih kena ngapa mak? Jaka lontang delengan umay jaka lontang kaya ngapa nang. Mak, jaka lontang ki sadar, yen jaka lontang wong beli duwe. Waras beli senangnya waras. Kula sadar eling waras pi. Kula weruti bang wong tua kari siji. Rang dasa pocong paribasane. Tapi apa mulane kula ki kepatiwasa maksa kedreng-dreng pengen ngelamar ning Sulastri. Sebab kula demen ning Sulastri be bahkan Sulastri gewis janji bakal nerima ning keadaane jaka lontang mak. Nang senang kumung duwe sama dewe kanang. Aja ngisin-ngisin akan wong tua ganang. Tapi kulane demen mak. Tapi Sulastri wis kanda. Sulastri ki janji bakal nerima nih keadaannya jaka lontang. Yang cira wong melarat kecipratku. Kula ki wis cerita yang kula wong beli duwe. Weh, setuju baik. Dilamar baik. Singarane jodoh pati rezeki blai dudu ning tangane manusia. Sing mau nega sing mau kula kumong kanda karo sembahku. Ning tangane Gusti Kang Kuasa menang tekeloni. Coba bapak masih urip maya. Iya. Bapak maling-malingane wis mati kula ngejakan dari kuburan kebeli nyaur-nyaur acan. Ya wong wis mati sirane kesama urip priwen. Wong tua mah dermang restuni sing lakoni rumah tangga mah anak. Sing ngarane jodoh mah beli weruh. Bokat jodohnya karo anake Pak Kuwu ya orang mantak dadi apa. Ya mung baene teh. Iya. Lamun kita mana mang Pangkalan Pari. Iya. Kita ne duwe apa teh? Wong lamar kun maning sing dilamar anakan kubu teh. Kan wis ngomong Sulastrine karo jaka lontange kok wis ngomong aja nggawa apa-apa sing penting mah teka. Kewajibane wong tua lanang sampean buyung teka. Ku priwe bega yo anake sampean kudu tanggung jawab. Eling-eling duwe bibi bijaksana ya bi. Kita pengennya nom dikit. Nah, Iya, mene. Mak. Jadi temenan jaka lontange demene karo Sulastri bae. Pangapura bokat jaka lontang maksa mak. Sebab ya memang bener kulaku cuman demen ning Sulastri bae mak. Padahal kula wis usaha bokat wis ora sejajar ora pantes. Tapi dilali-lali angger ora lali bahkan tambah demen tambah kelingan kuno bi. Digelem diganti sih. Mong bi. Ya sekin mamang kene nang. Lamun iya jaka lontang kudune emak nglamar Sulastri arep jajal tek lamar mana tekaning Pangkalan Pari mung indane kaya nang ya semaki bling mana ki bling gawa apa priwe kuno nang. Sulastri wis ngomong mak. Iya. Jalukannya Sulastri cuman nuntut keseriusannya jaka lontang. Tanggung jawab jaka lontang lamun temenan gawa wong tua gawa keluarga. Bener. Beli lagi ngarepaken apa-apa mak. Jaluk tanggung jawab bae aku ya nak. Cuman jaluk tanggung jawab jaluk dikawin. Kanda keseriusannya kula mak. Aja butak-butak. Ning Karangguri kah? Karangguri. Iya, anak gedang, anak walu, anak gedang kluthuk, Oh, anak iya. emes apa. Iya ya. Digawani bae bukan kanggo nyayur ning kana. Iya, konon ya teh. Iya. Ya wis kin manang ya. Emak ki jajal arep mana. Mung emaman jaluk pesen ning jaka lontang ki. Iya. Iya mak. Mumpung emak masih urip emak pengen deleng senang ki, seneng ki. Iya. Mung lamun keluargane anu ka, Nolak. bolehi nolak ka karena kita wong beli duwe senangnya aja maksa ya nang ya. Aja keduhung sih Aja ki. keduhung ya nang ya. Iya. Namun memang keluarganya Sulastri beli bisa nerima. Harga dirine wong lanang kula duwe, kula beli bakal maksa mak. Sing penting kula wis nepati janji, nepati rasa demennya kula karo Sulastri mak.
Wong ayu masih pirang-pirang. Iya ya Ya Bi. wis engko emane arep meti lading. Iya. Harapan luruan ubru bu nemane kan ning karang Kone ya. bibine baturi sema ya Bi. Iya. Kita ini melung lamar. Yang lamar sampean. Anter, Kita Bi. arep ngomong apa? Ya usah Lah yuk. kesampeanku sampean sing bisa ngomong. Iya iya. Jaluk tulung ya Bi ya. Yes. Hari bibi kan wis pengalaman banget ning lamar penglamar. Terus kewajibannya kita. Ning masalah kawin mengawini kan bibi kan wis pengalaman. Sering. Iya ya. Ayo sering. Bangun tukang kendangnya. Baturana sema ya Bi. Iya iya. Ma Iya nang. jaluk doane Jaluk ma jaluk doane aja. supaya kone tekan kana semane diterima ya. Dong Bi. kena ya nang. Iya. Muga-muga mbok kira ki langsung lamar ning kubu kembu langsung diterima. Iya iya. Kira kita di mantune ku. Yang je ku besane ku je. Buyung je. Besane mah remak bebek. Atateo wong larat mah di. Iya. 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 Ya wis den manang ya. Pesene Mas siji maning. Priwe ma. Engkau pada emang lamar mang Pangkalan Pari. Iya. Senang tunggu umah. Nyulet lilin ya nang. Anu apa arane kabi umpleng kanang. Oh nggih. Toli tarui banyu. Iya. Ya. Ya kok bakal mbok kira dadi bedul ka patenana. Kene peng lamar ta pengen ngepet si Bi. Biar mah kaya kono. Ya sampean mah masa wong lamar nyulut Kun lilin. ku ana artine. Oh pun kok. Wong zaman bengen kan. Iya. Bapak tua bengen ora elok ngrungokaken si omongane. Nyulut damar cempor. Baka wong duwe keniatan. Ya. Naroa banyu sebaskom karo nyuleda umpleng Nah. supaya apa sing ditujune ku padang. Oh, lama numplong leap leop leap leop. Ya bleo mending. Ya Iya. jadi pinggir kipas ane kok. Ya wis mah bokat jagat Iya. yang buru udan. Iya Iya. ya awas ya nang ya. Kula nonggone omah mah. Iya. Ayo. Tinggal ya, Nang. Mana Hati-hati, ikamet ya, Bu. arit tiket ning guri ayo. Ayo, Ya ayo. kebonan dipit. Iya, mangkabonan dikit. Ini. Ya Allah. Anu ne saking emane-mane wong tua. Ana tegel beli tegele. Cuman priwe maning man jaluk karo sapa maning sambat karo sapa lamun dudu wong tua. Nok Sulastri kanggo buktian kakang temen tinemenan pengen kelakon karo Sulastri. Wong tuane kakang semabuyung teka. Terima ana cintane kakang Nok Sulastri ya. Aduh mah sing hasil-hasil gaya mah.